lumayan cah. Untuk duit aja cah neng gue ngarep. Wah, oleh duit Bim kowe Bim. Duit konti Bim. Wah, cocok iki Bim. Kagak enak wong iki ae. Aduh alah. Apa? Ngarep. Duitnya sapa mbok jupuk? Ayo bu. Lho ora nek dompet-dompete? Ora enak ih. Waduh, iku cocoknya ngene lho. Tak ada nih yo. Iki duit iki nek digawe didumung loro ora cocok juga. Ora berkah. Ora berkah. Jadi berkahnya ngene, duit iki cocoke di sedekahke buat anak yatim, ya. Iku disedekahke buat anak yatim. Dan barokah juga sing ngawake nyedekahke barokah, sing duit iki langan ya barokah. Piye? Awak dhewe ora entuk apa-apa nih. Lah awake juga barokah wae lho. Oke. Ya. Pak, jalan duitnya, loh, itu kayak nyekat duit itu, jalan Pak duitnya Pak, akor tuku, Aku lagi duit Bu. sabun aku, Ki mangki ceritane Mas iki mau kan nemu duit. Nah, kan duit iki nek digawe awake kan ora barokah tuh, Bu. Iki cocoknya disedekahke. Aku wong anak miskin, anak fakir miskin, yatim piatu, fakir miskin. kene bae Pak, tak jaluk duitnya, Iki cocoknya ngono, Bu. lah kan aku anak yatim toh Pak, ya wis Pak ya, suwun ya, Terus apa iki berbarokah apa lara iso tuku rokok ngene ceritane. Wes, pokoknya Mas, nek duit iki nek dicekel anune apa iku? Bendahara ngono kuwi angel. Angel tekor iki. Biasanya lu mah. Lho, wis ora les rokok iki. Sus.